Amrumin wong ayu katur para tamu kakung sedaya dan putri ingkang winangku sagede pakurmatan. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng lelengganingan sekeca kalian midhaken-taken campur sarine. Apa? Ayo, amanya buta lapalap. Putra Andesta. Putra Andesta nggih nembe sepesan nggih. Kang wingking saking laladan Plupuh Sragen Tina. Alhamdulillah. Petak-petake nyengguyung ya wong ayu. Anggenipun Mas Bayu. Mas kalian Mbak Wulan jenengipun wonten kalian menika sampun sah halalan toyiban. Donganipun yang terbaik mawon buat mempelai pengantin. Iya. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin ya sing genah no kowe ngake terbaik wong kowe ngonake mugi-mugi entuk jodoh wong kowe cek jomblo terus. Lah ya aku ya melu ditungake ngono lho. Betul sekali. Makanya sesarengan Alfa Putra Audio ugi barokah fotografi lan multimedia. Nggih. Atur lepur wong ayu sing sekecok punapa daipun pelok napa slendro lumantar para kadang. Siragenan mboten dados punapa. Ben gumyak ndak ngantuk awane rada sumilir ya. Nggih. Pelok napa slendro? Gandeng dinane Minggu ya Mas ya. Oh, dina Minggu. Iya. Aku reti yuk penyanyi weton dino Minggu. Tak jak ning tawang mangu. Lali janjine, semoga para kadang Putra Andesta. Injih. Aja rono-rono Mas sampluk tepak kowe iku. Ora, wis aman kok. Wis ireng nganti dadi nganti ngedal ngono kae kaya. Jelas ya, mlipir mati sop genti. Ngono. Oke, masuk. Jan-jane. Oke. Kowe nong nganti. Sa. Agelagatmu. Sajak nyupriyane. Atiku su. Thank you.
sesarengan Alfa Putra Audio Sound System Wong Ayu ugi dipun live streaming lumantar channel YouTube Yunani Multimedia. Saged dipun pirsani lumantar channel YouTube Yunani. Semoga dipun lepetaken. Lanjut ya Mas ya. Hajan-jani kowe Wangsul dumateng Bopo Pangandil Woro Dun Dun Matur Sepadun.